Yo, aku iso nyuroso marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wis anggeni piye wae? Bali marang drep sila geni. Kakang Semar, pripun ngestina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Jagat kinari among Mbak Lume.
ombak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut kambrang kanggeng awita dedenceng dencengan oh jagat dewa patul oh rabu wonten dawuh dereng antos paripun anggen kula nampi timbalan paduka mriku mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara merawa mriku tasih sumitranipun paduka Kanjeng Kakawu Prabu Yayi nadyan ingkang raka nembe sepisan mriku ngawuningani dhateng punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngarsa paduka Yayi Prabu tumunten katimbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun wigatosipun mriku kala wau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebutek banyu bening kawontenan nagari Ngastina. Paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng Raka ing Mandura. Kasinggihan sabda pangandika Paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Mugi kepareng ngopi narak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika. Kula semanggaken Yai. Kisana aja kinenten ingsun tumampu yekti sawek sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa? Lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Nunamit pasang kali mantapi pina-pina ing ladune dumawaing tawang tuwang. Sinuwun. Awon tanpa warni menawi paduka miji dhateng ing ngabdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika Senopati Naga Bantala. Senopati Naga Bantala, nun kasinggihan mekaten. Wigatine apa Senopati Naga Bantala? Kula nuwun sewu, menapa kula menika sampun sumangsani kersanipun sinuhun Prabu Duryudana? Ora ana loro. Jagat iki ingkang modho kalan panjenengan ingsun. Ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan malaya. Ngidri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya. Wonten pun ditunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kalan Paduka Prabu Duryudana. Namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngeso Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Naga Bantala tak tampa ora liwat pangestu ning sun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun sinuwun. Wale-wale menapa? Sowan kula diutus dening Ratu Gusti kula Prabu Bandung Naga Sewu ingkang wigatosipun ngaturaken awala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Wondene sulaosipun awala kula piyambak mboten mangertos menawi wonten suwek ing Dluwang. Sak mangke jonggo kula ingkang kinarya lintu. Jernyatanipun kula mboten wantun ngawuningani isining nawala ingkang kula kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Ngastina. Bandung Naga Sewu. Ratu Gusti mutusan kelawan sira Naga Bantala. Atur nawala kelan panjenengan ingsun. Iki mekaten kasinggihan diwaji mula kagem aturna. Naga Bantala. Kagem risang kapirangu. Rinangkul kinembet kampit dosang regnaning bawana ing bong mesti nampi nawala dening Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana sinurasa urut sewiji-wiji tatana ingkang jijir. Nalika semanten isining nawala dene Sanata Prabu Bandung Naga Sewu diambedah negari Ngastina. Bondo Ratu Mboyong Putri saknalika abrit bergatak pasuryaning Nata Ngastina Prabu Duryudana. Nawala den buang
getem-getem kaya arsan jangkah jangka wong kang tanpa dosa. Jagat Dewa Batara. Naga Bandara wonten timbalan ing adhaw. Isining nawala yen ora tu Gustimu Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina nelokake Nalendra Ngastina Prabu Duryudana cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Prabu Bandung Naga Sewu ratu cilik aku ratu gedhe jagat iki tanpa timbang ora ana ratu sing padha karo Duryudana kok delangap-delangap ucape jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan Kawu Prabu Kawu Prabu welah jagat Dewa Batara. Semaning jajalan rajukur taring bawane iblis lanat Naga Bandara wonten dawuh sinuwun paduka sinten yen kowe durung tatepa ngarepku tepung kene Nata Mandura Prabu Baladewa waning pinto wasi jaladranom kakarasana iki kadange werda Nalendra Ngastina Prabu Baladewa nyerweteh ratu Gustimu bakal mbedah negara Ngastina sumuk nyawane kowe baliya matur karo ratu Gustimu diajangi jembar karo Nata Mandura Prabu Baladewa balat. Jagat Dewa Batara upami paduka mboten daya-daya mangsuli dhateng caraka Naga Bandara sampun kula jangkah kula tugel gulune teng datul ya negara Ngastina welah mboten nono yayi mboten nono bilih ingkang sekawit negari Ngastina menika tentrem nyat-nyatanipun wonten satu ngiling nayoko nayakaning Prabu Bandung Naga Sewu ingkang badhe wantun ambedah negari Ngastina yayi kula aturi lenggah ingkang sekeca kula piyambak ingkang samangke badhe nyingkiraken Nalendra saking bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu aduh-aduh lho ora ana apa-apa kok ngerti-ngerti enten sing ajeng gepuk negara Ngastina ilah dal Kakang Durna pripun inggih Dik Pati kula dhewe ya gumun kula njaluk tanggung jawab sampeyan. Mangke riyen to, tanggung jawab napa? Sampeyan batang impen wau jare Ngastina bakal gemah ripah loh jinawi. Niki kok malah ketekan parang muka. Loh. Meniku wonten tembungan lara dhisik kepenak sak teruse. Oh ngoten nggih. Dadi niki mbok menapa sinten mau jenenge? Naga Bandara. Naga Bandara menika menika dados pacoban tumrap negari Ngastina. Nek Ngastina iso nyenake Prabu Bandung Naga Sewu lan Naga Pratu lan sampe wadya balane. Oh, kula kinten negara Ngastina mlebu bab de gemari palo jinawi pun mboten sakeken omong sing tanpa guna. Inggih, Ger. Sampeyan iku pendhita ora ana nyatane kok omongane buantre ra jamak-jamak. Saniki mang buktike. Bener pundi batangane Baladewa karo Durna? Anu, bener sampeyan kok, Ger. Pun sampean kendel. Nggih. Kon batang impen ra iso omongane kaya bedet sing menepo pategalan. Iki kadang kala manungsa niku sok salah sok bener kok, Nger. Niki pas luput. Ketoke nek sampean kok luput terus. Mulane kok sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane, sapa-sapa anggere takon ora ana nyatane. Dewa Prabu kados pundi, Yayi, lenggah ingkang sekeca. Kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula aturi ngetapaken sangganing para sata Kurawa Baladewa ingkang dipun dokok wonten ing ajeng. Kula ingkang sagami nopo dados senopati Mangrurah Prabu Bandung Naga Sewu. Para paduka, lenggah prayogi kula nyuwun pamit, Yayi. Thank you.
Mangkahanggro sesumbar Lindo bumi konjeng kumalu dukundur getuk Ong ong Rumembak penyukang kumambang Hing Ong Noko Bantolo Iwun ten jauh sini bun Tak enteni ana japane ngrangkah negara ing Ngastina. Persasat kaya ngenteni Sileming Palwa gabusku mambang ing Sila Kresna. Piye nggonmu ndak utus supaya kowe matur ngersaning Sinun Prabu Duryudana aturake nawala ing ndak aturake marang Ratu Ngastina. Mugi dadosna ing kawuningan. Nawala sampun kula unjuk kersanipun Sinun Prabu Duryudana. Lan nawala sampun dipun waos. Satemah damel dukanipun Alindra Ngastina. Tumunten kadhangipun merdana Alindra Ngastina inggih menika Alindra Mandura ugi cawe-cawe perkawis menika. Aja kok mung titah swantah ingkang bakal mbetengi marang Ratu Ngastina. Nadyan dewa mudhun wae ora bakal kendu nggone Prabu Bandung Naga Sewu bakal bedah negara Ngastina. Lajeng para paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mara ketapake para wadya bala yen pancen wong Ngastina ngukuhi negara ora kersa ngaturake negara marang Prabu Bandung Naga Sewu. Tangkep jojo kantoran bau mesti bakal tak lakoni menawi tulung mekaten sinuwun monggo kula dereaken Naga Pratala wonten timbalan. Amping-amping ana lakune Naga Bantala kadangmu ngadepi para sata Kurawa. Nur nggih ngestraken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik Naga Bantala lan Naga Pratala. Kinaro wangsit pindo kumbang Pindo kumbang ngajap ping nawang susah Angin ngendikone Ong ong Miang kali ngangkung baksimi berulu ngungkul di langit Ong Penemban guntur geni Ana dawuhmu apa sinuwun Prabu Bantung Naga Sewu? Cetha yen to Prabu Duryudana ngukuhi negara Ngastina. Ora gelem menehake negara marang panguasaning Prabu Bantung Naga Sewu. Monggo apa ingkang dak tindakake iki jumbuh kawan ngendikaning para dewa. Yen to saya kuncara lenggahing Prabu Bantung Naga Sewu minangka dadi narendra ning jagat. Yen to aku bisa lenggah dampar negara Ngastina. Sarto ngelingake marang pawatekaning para Kurawa luwe-luwe Prabu Duryudana ingkang duweni watak angkara budi candala. Monggo watak ing Prabu Duryudana sakurawane kuwi ora bakal ilang kelawan ora bareng karo ingkang sinandangan. Tegese Kurawa lan Prabu Duryudana kudu tumpes, kudu sirna saka lumahing bumi kareping langit iki perembahan. Sinuwun yen no mancen kaya ngono kang dadi kersaning sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu. Aku Begawan Guntur Geni mung sendika ndederek yen ana kale men ditandangi karo Naga Pratala lan Naga Bantala. Ewadene eneng akale tak pasrahke marang Penembahan Guntur Geni. Ayo bebarengan karo aku sinuwun nyaketi negara Ngastina. Ayo tak derekake perban. Thank you.
Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawirotik toyo prawirotik toyo om turunang gono magawiyo gelar iro wang wang om iki sopo ngaglah no yung tengahin dedalan ngadek kaya ndo mentang kaya gendiwo tepung ake wai punggawa negoring bantarangin abdi ningkeng sinuhun Prabu Bandung noko sewu aku noko pratolo lho noko pratolo iya dasar pura nyoto ono menungso yang ngaran noko bantolo kuwi kadangku bodo-bodo nayoko negoring bantarangin iki sopo kadang noto yang sedino aku Raden Surtayu Raden Surtayu yo ayo di wong Astina luwe-luwe Prabu Duryudana bakal nak bondo tangane tak krincung sikile tak leboke pakunjaran negara Astina bakal dilenggahi dening sinuhun Prabu Bandung Nagasewu wah lah dalah kemewat kaya wong regem jimat keparat kaya wani ndelat persiapan sempalan pundak ing kiwa tengen Surtayu kelakon ngukup negara Astina ing kene marganing patimu kowe Surtayu
mu saka plastik. Naga Pandhawa sapa Raden Kartomarmo kadangmu naga pratala ngobrak-abrik ayo ora gelem menehke negara Ngastina klakon banjir getih negara Ngastina wah mati dereng aku mati kowe yo. Bocah bocah diamuk wong lolo kebalan. Coba. Naga Pandhawa. Naga Pandhawa. Wis apa? Raden Halya Dulma Gati. Kadang nata pengilan pati negara Ngastina. Ayo, ratu Gusti mutekan kene. Ora nyembah dramane Naga Pandhawa. Kalakon ana ratu tak tugel silae. Cangkeme sing apik. Lawaton ngucap. Latu Gusti ku antuk tugel cilamu tugelen cikek cilai Dulma Gati. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati semplok cacamu ae. Model. Wedian. Ayo Matno Sastra jenderalmu. Watos tenan iki. Wedian. Gua kaman. Oke. Udus. Gua iki pangeran pati kok gamane sepele. Iki tau tadi tak gua nyolong goli ben bapak telah kunangan. Mosel. Ya. Dan gak popo. Geladi pramuka. Tiba no model we lah popo ayo mohon perhatian wiki kampak kok digu halu halu batu mau batu gigi batu roe so naga pratala lho sing sowan ning Ngastina mau naga Pandhawa jebul boten ijen naga Pandhawa ning kancane kathah naga pratala nggih wonten piyayine alit ning digdaya man kula anten boten dirasake kula semanggaken kawon kula man
Wah, mati kula man Kartamarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, nggih, ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan ajeng ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai loro teng ati. Satama nggih, Mas. Anak pendhita kundang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih nopo kula tak takon. Macem, macem. Durma Gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bantala. Oh. Kula tanya jajane diek. Niku kedhepe mboten. Kula tanya pindhone bles udan. Mboten. Kenging jajane blek ngoten niku obah wae ora, nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman, sangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak apa-apa. Gelati pramuka. Kowe iki kadang nata kok nganggo gelati pramuka. Nun sewu saben semua kliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak silah kula templek nggon dengkul ngantri iki diantemi blung blung blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula cuma gak ken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane Naga Bantala duduk klambine abang. Sapa sing kira-kira wani anu apa jenenge wangi Naga Bantala omong kok. Engko aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kotak. Sapa to? Niki wangi. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampean iku aneh-aneh lah. Pun mbakin Man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa ta apa. Mboten Man mbangani lolo awake mbok ya wis. Nek Ngestina dipek utawa dikukup Naga Bantala. Nggih ben lah masalah. Lah dimitekno nek kula kalah jeneng apa? Nek kula menang kula rakitang didik ico balas iso kono nglacakke lolohe lah masalah gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono iku diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa iwak kecemplung wuwu sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo ibaratnya kaya dini cecak nguntal bis kota cagak cagak buta ngitung lintang, buta ngitung lintang nang kelakonnya cepak wulungi. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek gusis. Kartamarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kukukulawan. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, hujan. Kowe iki ngapa ya? Kok dadi awakmu tok pernis barang iki men ngapa? Men kilap man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mung suwe sapa? Mung suwe Naga Bantala. No Naga Bantala ora pancen terkenal. Heeh. Kuku kula sing ajeng nyang-nyangan. Nyang-nyangan apa? Nyang-nyangking sirahe Naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apa nih? Amo suruh merata jajaya mata imbi imbang yang popo podo podo no Naga Bantala kowe ra gelem mundur saka negara Ngestina kelakon canda siramu tak tuk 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 tugel tuk tugel gulumu baleni kelakon canda kelakon tuk tugel tugel gulu
gulumu, gulumu balene. Mbangane kok aku isin. Lek ana canda. Tutuk. Tugel. Nah, anyar ning tugel. Kok tak kampung lho, ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning tugel. Neneng ora iman-iman. Ya wis, Mang. Ikhlas lelah lahir batin. Do ngerti lho. Wah, ajeh dewan. Iki sapa iki? Takon karo aku. Abdining Prabu Bandung Naga Sewu aku Naga Pratala. No, Naga Pratala. Aku golek isi sing jeneng Naga Bantala. Kuwi kadangku, kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin. Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kok kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu, anu cecak mungsuh boyo. Aku cecake kowe boyone. Lho, lah kowe kalah no. Eh, kwalik. Aku boyone kowe cecake. Titimon mungsuh duren. Aku timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasah musaku, aku musa Naga Bantala, Pak. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lah kok gedhe kowe? Terus nang kono sekecake, aku tak musuh kae wae. Golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kualik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe po aku sing tekaning pati. Iki Raden Haryo Citraksi. Kadang nata papa Prabu Duryudana. Nono Naga Pratala. Ono maran. Ora mundur saka negara Ngastina kok kon tak cangking siramu. Wis mantep kowe iki lho. Wis. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sak karepmu, nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai sewene. Sumbare wis petak aci-acio. Aci-acio piye? Maksude piye aci-acio? Ku kuwi basa apa? Petak aci-acio iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Sesumbare petak aci-acio. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do medhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Mosok? Heeh. Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajek. Ngono ya? Heeh. Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Ha ta? Heeh. Terus do lunga do mangkel atine luwe-luwe saya kasar meneh ora dundang mayang meneh Pak Ciloko. Ha iya. Kok aku karo kowe ning kontak apa jenenge dadi wayang ora kanggo kriket tikus. Heeh. Betul. Lah terus yen wis ngaku bener, nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang Ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kok kowe saiki aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk malam Kamis lunga ora? Ora. Neng gon aku bancaan. Aku elektronan. Oh iya. Pepo nyanyine jos-jos. Hmm. Tak opo? Tak goleke sing dhewe. Oh iya iya. Mangkat ya? Iya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karaku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu ra dicetaki. Wis penake ning kene nggo ora to. Iya Cip. Pun dadi sedulur, Man.
Gose-gose. Sing dadi sedulurmu sapa? Nono Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngestina. Nek cara kula dikeke mawon, mergo sakniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngestina dididadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngestina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nenek-nenek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nenek nganti sing nanggap kagol sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kulo karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampean gelem ana pate kok di mortikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka sak indenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadang nontone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten, sesampean iku wong tuwa iso mikir ora. Mangane kula menang, ning kula karo sampean ora bakal dilakoke meneh, mergo dianggep dalange petok. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampean weruh Citraksi menang perang, sampean tau weruh? Le wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon. Gak ono, Man. Mula mbembangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kotak, luwung sesak niki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Iya. Mundura. Pemi enggak toh. Wis ngundak vertigo ku kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Kok isa-isane nglakoni diapusi. Mama malah Naga Pratala pun dadi sedulur kali kula. Sesuk malam Kamis niku ajeng teng omah kula. Ngapa nyok? Nyok. Lah ya Naga Pratala ning omahmu ki ngopo? Ku kula undangi, ku kula nanggap. Elektrik man. Apa? Elektrik. Sing nganggo piano dhewe niku lho. Oh, elektron. Lah kene iku sampean teko nggih? Iya. Tenan lho. Heeh. Wong kok seneng ae ora. Dur, nun. Maju ora li. Nggih. Mboten ketang klungsu-klungsu nek udu kula tak maju man. Ya maju wae, ora ketang saubengan rong ubengan. Mungsomu sapa sakaremu milya Naga Pratala yana Naga Bantala yana nggih mang seminggir oh kula tandangane man. Mau mung sule cilik-cilik kok saiki sing maju sing gedhe. Soi. Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Naga Sewu. Wah, bojone Rara Jonggrang. Bandung Naga Sewu. Wah, Bandung Naga Sewu. Wah, lah piyaine yo gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Ayo, urungno. Nggono bakal mikut negara ing Ngestina, bedah negara Ngestina. Ora bakal lego yen turun bondo kang aran Duryudana. Wah, langkaono Dursasana. Wah, mudhar ning kene. Ha! Weh. Iya. Ha! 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 Ha!
kita kang kira ada wangsit pindo kumbang pindo kumbang angat saping tawang susu angin ngenting gone yang kali hinggang kung peksimi perulu ingung kuli langit bong selalu gimbar monyor-monyor duk neng dungkul wana dati ala selas dati wana ini siapa ini? Nganggu ke Brahmanan itu kok ngaduk ngarepin Begawan Durna ditepung ngake woy aku nuju Bantarangin ujangganing Prabu Bandung Naga Sewu aku Begawan Guntur Geni woy adalah gimana ya? Pripun kakang Durna jebul wis budal sawah diobalan ini kelebu ujangganing negoreng Bantarangin pun tekan negoreng Ngestina mula kula suwun sing ati-ati ya kakang Durna niki tatoane negara Guntur Geni ana paran Begawan Durna saruh diruluyen kowe karo aku padha adu atus sing balung mulut ing kulit kowe pandhita aku pandhita ayo nek pancen kowe iso lan pinter ngungkuli panguwasaning Begawan Durna aku ngakoni genggulamu ora sandadak kakean gunem kang tanpa guna ayo kowe areng ngejak apa Begawan Durna cangkrimaning Begawan Durna bakal tak batang yen kepengkok aja menggok yen bener aja minger mula saiki wangsulana ing winastan sandanganing raga kuwi apa ing winastan sandanganing jiwa kuwi apa modar kowe kowe pendhita saka Sabrang kowe ora bakal ngerti ngelmu marang ngelmune wong Jawa sandanganing raga kuwi apa sandanganing jiwa kuwi apa mati kowe ora iso jawab mati kowe ora iso jawab diwangi Dek Pati. Nggih, penampun kuatir. Mula tak batangi yen peneraja minger, yen kepengko aja minggok. Batangane apa? Sandanganing raga iku dudu Brana Picis Busana Wastra Bludru Sinasatya babar pisan dudu. Sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga. Jalaran kabeh mau kena kinarya urip oneng bebrayan gede lan urip oneng Madyapada bener apa ora siji iki pancen bener nanging sandanganing jiwa kowe sing ora ngerti ayo kaki wangsulana sandanganing jiwa sandanganing jiwa iku cipta rasa budi karsa lan karya cipta iku kang anompo samu barang rasa iku kang nimbang samu barang budi kang anglemake samu barang karsa kang nindakake samu barang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa bener apa ora pripun kakang bener e Dewate liyane liyane sing luwih anger sing luwih angel mang takoni nek iki kowe iso jawab aku ngaku teluk karo kowe kang ditinggal marake sedulur dulur kang dibuang marake urip tentrem kuwi apa kang ditinggal marake sedulur dulur iku watak anggep-anggepan sebab watak anggep-anggepan iku hamba bar watakku malungkung sombong umuk sesungaran seneng ndak gunaning jalmo tansah rumangsa pinter lan ngiwak-iwakake lan sabarang tindak tanduk rumangsa bener lah yo watak kaya mengkono mau akeh kang wong ora seneng ngawruhi wekasan didoi dening sanak sedulur mitra kawruh lan liya-liyane Begawan Durna ya ya sabanjure kang dibuang marake uripe tentrem iku watak tansah mikulehake awake dhewe sabab ya mikulehake diri pribadiku mahanani tansah marakake menungso tansah samar-samar was-was sumelang durga ngongso-ngongso yen perlu wani nempuh tindak kang ala kang gawe kapitunaning liyan pamriya dimen entuk swarganing raga lali yen to Gusti iku maha adil lan maha murah mula wong kang gelem resudi sudane nggawa lan mersu pinepsu ing tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karya naktya sing sesama ya menungsa kaya mengkono mau kang wiwit manggih katentremaning urip ya ing kono durunging katentremaning langgeng pripun kakang Durna kowe lah dalah pancen pendhita pinter tenan iki karepe wis tuwek kaya ngene lah kok pinter mangsuli karo apa kang dadi ucape Begawan Durna ayo Begawan Guntur Geni aja mung aku tok nanging to dinen kekuwataning Begawan Durna yen pancen kowe kepengin ngerti cangkrimaku sing tak gegem iki apa kowe sing tak gegem jenenge Asta Cempala Asta tegese tangan Cempala driji tibane nendi sakarepmu ngene tiba iki merganing patimu ayo yeah.
Ketok iku lho niku wis percaya nek sampeyan niku pendhita monyor-monyor tenan. Sedaya cangkriman sampeyan tatas kabeh karo Begawan Guntur Geni. Lah ing atase pendhita pengpengan kok ming ditungi tangan kok sampeyan kalah. Mboten ngerti nek Begawan Guntur Geni ajeng mentolo kali kula. Niki napa Kakang Durna? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji dibani nendi sakarepmu? Ade yang sama niku ngapa ya Dewante? Kula niku gumun. Sama niku pendhita monyor-monyor kok ming ditungi tangan ngenten niki kok sampean kalah niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji dibani nendi sakarepmu? Manggre bareng pisan kasti tenana. Sampean niku pendhita pengpengan kok isane kok iso kalah kaya ngono ming ditungi tangan niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji tibane sakarepmu. Ayo ayo tas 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 ora. Oh ming arep ngantem kok dadak alasan Asta Cembala. Iki apa Dek Pate? Cokor kire. Hus. Oh ngarani ora. Ah pripun Dek Pate? Weh pancen Bandung Naga Sewu mboten iso digawe becik. Terus niki kula ngasamen kudu pripun? Matur anak Prabu Duryudana nggih ketiwasan nggih. Tatanan manut semaring jajaranan ora ngilu karo kahananmu diapure kaya ngono are lungo dampar ke Prabu Negara Ngastina Bandung Naga Sewu sembalen ku andaning Duryudana kokopen dampar kencana wah kelakon panjang kamu wah Tohe Duryudana wong kang angkara murka budimu candala kowe ratu ingkang demen ngendhak marang para kawula wekasan uriping kawula Ngastina padha kasangsaya padha ora ngrasake kepenak uripun ing negara Ngastina Naga Pratala Naga Bantala bandanen ratu Ngastina tunggale tak oyake piandeng Pati Sengkuni tuwin Begawan Durna nalika semanten nganti nasak-nasak karang pradesan jerih kelawan Sang Prabu Bandung Naga Sewu tanggaping gati Sang Prabu Bandung Naga Sewu sigra ngginakaken pusaka aran Jala Kencana dan sebar dening Sang Prabu Bandung Naga Sewu satemah Begawan Durna tuwin Pati Harya Sengkuni sangganing para sata Kurawa kapikut dening Sang Nata Prabu Bandung Naga Sewu jajaranan lari kok sepuluh raiso disonggo enteng kekuatan yang Naga Pratala karo Naga Bantala luwe-luwe disengkuyung karo ratu gustine Prabu Bandung Naga Sewu yai Prabu Duryudana bapa Begawan Durna paman Harya Sengkuni lan kadang-kadang para sata Kurawa kepikut kabeh karo Prabu Bandung Naga Sewu wah yai Aji Ngamarta kula nyuwun senjata pitulung tumbas kenceng yai Thank you.
kalukon lakuning lekas kita linuting kitung katung katereng hamomong memangun manah rayu oh. Wis kelakon Pak Arangket Ratu Ngastina sakno Yanayoko lan prajurit kabeh leboke pakunjaran ih menawi sampun paduka dawuhaken sampun kula lampahi sinuwun ya penemban guntur geni ana dawuh mapa sinuwun Prabu Bandung Naga Sewu ana siji ingkang marujul saka Selaslaning Garu ndak sawang ora pangling yen to Ratu Mandura Prabu Baladewa kuwatir rasane ngatiku yen to miki mengko Prabu Baladewa tu muli melayu golek pinto serayan mestine kaya mengkono sinuwun nanging sampean aja kuwatir sampean ora usah dadak wedi perkara iki keparenge bapa penemban guntur geni aku ingin bakal ngoyak playuning Prabu Baladewa upama ta mengko nyuwun senjata pitulung marang sapa wae tak anggap yen to kuwi uga ingkang bakal ngrewangi kelawan si Duryudana sapa ingkang ngrewangi kelawan Duryudana tak anggap kuwi menungsa ingkang kudu disirnakake saka lumahing bumi kreping langit yen pancen kaya ngono karepe bapa penemban guntur geni aku mingkari manut lenggah ingkang prayoga sinon aku tak nyuwun pamit tak nungka lakuning Prabu Baladewa yo penemban guntur geni sing ati-ati Ah!
tanganing kalangan aglar pandan moncar denon lir kekonang sorem sorot etan padang tong tong koko Prabu menapa to sababipun dene samangke kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu inggih krana sak mangke murcanipun kadang paduka inggih menika pun Nyai Werkudara ingkang sawetawis wekdal nilar kasatriyaning Jodipati muga sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring pepajar dhateng ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu jagat paisaning Ubata Wayapura jagat Yayi. Sangat mboten nginten bile kadang kula ing manenggak pun Werkudara nilar dhateng negari Ngamarta. Mongko adat lupi ingkang sampun kelampah ingkang pendak-pendak nilar kasatriyan menika Janaka. Sakmangke Janaka mboten kisah saking negari Ngamarta malah gentosan Werkudara ingkang nilar praja kasinggihan mekaten Kanjeng Koko Prabu. Mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mugia keparenge nggalih sakmangke kersa angupaya wonten pundi dunungipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara Koko Prabu. Nyat langeneng kalanggiwan adar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo Yai menawi menika dawuhipun Nyai Prabu Darma Kusuma kula mboten badhe selak jernyatanipun menika sampun dados kewajiban kula namung kepareng sak mangke kula nganti dhateng kadang kula pun Arjuna kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Durwati Janaka wonten dawuh nampa dawuh timbaling Nyai Prabu Darma Kusuma siadi nderek pun kakang ngupaya kakang mas panenggak ya pancen mengkono menawi kula mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Kakang Semaraja keri kula tak nganti anak-anak kula awiden kula dherekaken iya Kakang Nayantaka Kresna sinayang manggulung mingkonaken Kang kinarya wangsit
pindo kumbang hanga caping tawang susuh angin ngending gane ing nuwun sewu menika wonten wujudipun Brahmana menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh penemban panjenengan menika sinten dipun tepangaken sinuwun kula menika wingking saking pertapan Sanggar Waringin wonten ingkang sedhi mestani dhateng kula kula pun begawan tunggul wulung begawan tunggul wulung kasinggihan mekaten panjenengan sinten sinuwun Nalindring Durwati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring Durwati Prabu Sri Bathara Kresna Nalindring ingkang kondang kawenang-wenang menika ingkang wingking kula pun janoko penemban welah dalah sami-sami kondangipun sami-sami kalukengrat mila bejo kemayangan dene kula pinanggih lan paduka sinuwun saha Raden Janaka lajeng wigatosipun menapa penemban estunipun malah kepasang Yogyakarta tujuh ingin dene paduka penemban pinanggih kalian ingkang kula menata Ndarawati kula manung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng panjenengan gadhahi karepotan menapa sinuwun kula gadhahi karepotan inggih menika tinilar kadang kula Yayi Werkudara panenggak Pandhawa mila menawi paduka penemban saged manggihaken wonten pundi lenggahipun Raden Werkudara inggih menika kadang kula taruna menapa ing paduka suwun tartentu kula badhe nyaosaken penemban gunjang ganjing langit kelap-kelapaton berkin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paring pangandikan sang begawan tunggul wulung kasaru pelajari punoto mandura ingkang blete-blete ngatepin wah Yayi Kresna wah aku njaluk tulung Yayi Bundang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung koko Prabu Mandura ya melajar-melajar paduka wonten menapa dene ngantos dumugi wonten ing papan mriki Kresna iki kula wonten paring adhawuh kowe tak kandhani ya Kresna lakon negara Ngastina ora kaya sak gedhakan iki Ngastina bedah Yayi Prabu Ngastina bedah kinukup dening mungsuh lho mangrem ya Ngastina bedah menika tegesipun ngados pundi Ngastina dibedah dening Nalindra Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu lan sak wadya balane Yayi Prabu Duryudana wis keduka sarta wis budidaya supaya aja nganti Ngastina bedah nganti dadi peperangan Nanging tremune Prabu Bandung Nagasewu kuwi pancen digdaya sekti Mandraguna. Luwih-luwih nayakane Naga Pertala, Naga Bantala lan pendhitane Guntur Geni. Wekasan kabeh nayaka Ngastina ketipikut dening Prabu Bandung Nagasewu Yayi. Jagat wasisane ngubathara wayah Bathara jagat. Mekaten kok Prabu ya. Mula aku njaluk tulung karo Siadi, tulung ana pun Kakang. Tulung ana Yayi. Tulung ana supaya iki aja nganti kedrarung-drarung. Kahanan negara Ngastina iki luar ana Yayi Prabu Duryudana lan sak kadang-kadhane sing dikunjara karo Bandung Nagasewu Arjuna. Kula wonten dawuh kok Prabu. Janaka kula wonten dawuh. Ngastina dibedah mungsuh, inggih. Lajeng kepareng paduka. Prabu Bandung Nagasewu sirnakno Yayi. Kabeh sapunggawane sirnakno luwarana Yayi Prabu Duryudana lan sapunggawane nggone dipikut dening Prabu Bandung Nagasewu. Nyuwun pamit Koko Prabu.
iki sapa? Pandhita ing Bantarangin pujangganing Prabu Bandung Nagasewu. Aku Begawan Guntur Geni. Kowe sapa, Raden? Raden Janaka. Panengahing Pandhawa. Ayo ora mbok balekake negara Ngastina. Ora mbok luwari Koko Prabu Ngastina. Kelakon panjang kamu tak untapke nyawamu. Ayo cobanen aku Begawan Guntur Geni parat. Hai, mati we. Widaya kemanden Sang Arjuna kendang kapracundang kontal kaprabak dawah ngajenging nata Ndrawati cal wujuding Raden Janaka nenggih satreng Drusila Geni Bambang Wisanggeni. Kosek kumliyang ana ing Dirgantara sing kumliyang wujude Janaka lah kok bareng tiba ganti wujud Wisanggeni. Iya wa iki piye kok aneh temen lakone. Pancen niatku didhawuhi Kanjeng Rama. Lho didhawuhi kon ngopo? Ya kon dadi Janaka. Lho kon dadi Janaka. Iya wa lah bapakmu aku dhewe ora ngerti. Wel adalah yo, aku iso nyurasa marang kabeh sing dadi kekarepaning wong atuamu. Wisanggeni piye wa? Bali marang Drusila Geni. Kakang Semar, pripun Ngastina mesti ana sambung rapete karo bendaramu. Ah, dijujuk mriko mawon, Ndara. Ya Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambahungke. Bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun Bandung Nagasewu. Ya. Kok lenggah ning kene? Ora kepenak rasaning atiku. Dene sakpungguring Begawan Guntur Geni, pangrasaku kaya melang-melang ninggal jabang ning tepining Balumbang. Tumulih aku bakal nututi lawan tindaing bapa Begawan Guntur Geni. Sinuwun. Ayo tak nganti golek papan sing prayoga wae merga yen nganti iki mbacut tan wuru ngomong bakal kewirangan. Lire piye? Sinuwun Mandura nyuwun pintasraya ndak sawang saka kadohan. Nata Ndrawati kalawan Semar Badranaya nyaketi negara Ngastina. Yen pancen Begawan Guntur Geni gila, minggira tak trajange kaya ngapa Ratu Ndrawati. Iki sapa? Takon karo aku nalindring Bantarangin Prabu Bandung Nagasewu. Lah dalah Prabu Bandung Nagasewu Semar. Kula. Begawan Tunggul Wulung meneh ndi? Lah niku napa? Daturi tindak meneh Semar. Nggih, nista kendhawuh.
Prabu Bandung Nagasewu. Iya. Aja ngleleng macakmu gembelo sirahmu. Kowe iso ngrangket wong Ngastina, iso ngalahke sapa wae. Ning sak didaya didayaning menungsa kuwi mesti ana pengapesane. Sak ampuh-ampuhe menungsa kuwi mesti ana keringkiane. Nadyan kowe ampuh, nadyan kowe didaya. Ning ngerti yo, aku duwe jago. Jagomu sapa? Iki pendhita ing mburi iki tandang ana Bandung Nagasewu. Pendhita sapa jenengmu? Resi Tunggul Wulung Sinuwun. Penjenengan sapa? Prabu Bandung Nagasewu. Kowe dadi serayaning Ratu Ndorowati. Niatku mung kepengin tetulung marang sak pepadaning titah. Nglakoni tapa ngrame tetulung marang sak pepadaku mongko tanpa pamrih. Gandeng Nata Ndorowati njaluk tulung karo aku, wajibe ya tak tulungi. Ayo Ratu Ngastina Luwarana. Orang luari Ratu Ngastina aja takon dosa mungsuhmu aku. Wah, mudar dening aku we. Rinuket dening Begawan Tunggul Wulung. Nalika semanten oyahane Ayu Baskara ditimangsa, kaya wis telas tulise Prabu Bandung Nagasewu. Miwasang Begawan Tunggul Wulung. Kekalihipun bali asal mula bukane. Prabu Bandung Nagasewu babar Raden Werkudara. Resi Tunggul Wulung babar ingkang garwa tenggih Sang Dewi Naga kini. Kowe kok ya werna-werna iki apa ta Werkudara? Kok dadak dadi ratu bareng? Iki ora bojomu naga gini iki ya dadak dadi pendhita bareng iki ngopo? Sumados saged pinanggih kalian Kakang Mas Bratasena. Mengar do ketemu kok dadak do salin rupa. Mbok ya ketemu wong kowe iki karo Werkudara kuwi wis dadi bojone wis resmi. Mongko ya wis anak-anak lah kok dadak kowe ngalih pendhita bareng iki ngopo? Aleman. Aneh-aneh. Bandung Nagasewu apa? Bandung Nagasewu ini raine buta kok bola-bali. Wah. Konangan sampe. Semar kok tangkas. Nggih. Bola. Ya ngono ya. Arep yang-yangane kok dadak aneh-aneh ora. Ya goleke nggon yo, ja cerewet. Wegah. Nggo ngrusuhi saka njaba. Jendhelane didodhak-dodhok. Salahe suwi. Kok nunggu kok suwi. Werkudara yo. Lah kok dadi kaya ngono? Wah, mbuh aku dhewe ora ngerti kok dadi ana lakon sing kaya ngene. Mong manut karo dawing Jawata sing dikudratake gawe lakoning menungso. Lah terus bala-balamu kae piye? Minggira aku sing tanggung jawab. Loh,
Prabu Bandung Nagasewu kok wis lukar busana. Wah, jlamprong. Rasah kaya wong edan. Bali kaya wingi uni. Sinten iki? Wah, Janaka. Wis bagus barang kok dadak rene ditroreh-troreh kaya ngono iki napa? Karepe pripun? Iki sapa iki? Iki sapa iki sapa? Ayo Bali. Setengah papat iki pisan. Iya, Petro. Kanjeng Rama Antarja Antasena. Wah, sing iso mbabarke lelakonku ibumu. Ibu sinten? Naga gini. Mbok menawi ibu kapang kalian Rama, wah cerewet. Ayo dang salin bocah Jawa Gus. Melu sinur kowe. Ngopo to? Ngopo-ngopo nganggo katok gojak-gojak barang ngene Mas apa? Oh, aleman ora. Wis tuwa ya sosok nandang sing aneh-aneh. Iki katok ketat. Ketat-ketat. Ora wangun. Sing aneh-aneh-aneh. Aduh, iki ngopo to? Lho ngandani karo Kang Putra kok ora. Anak ndoro werku ndoro ngau katok ketat barang ora. Ndelok mereke. Kene ming Foxy. Foxy iki merek sepatu. Kok ngerti? Ya, satriya kok tuku sepatu barang. Sapa iki, Truk? Wis kene wae rasa metu. Aku arep ndelok ora usah kowe nek ndelok iki mung arep nyuwe wektu malah ndedowo wektu ora rampung-rampung. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ngaturke panuwun. Dene kowe wis mbantu karo bapakmu, ya. Padha-padha, Pak Baryo, ning papanmu dhewe-dhewe le, sak bagus. Dono sakurawane diluari saka pakunjaran mestine ora trimo yen ngerti sing dadi Bandung Nagasewu aku ya ming sumedya ngelingake marang patrape sing tansah watak angkara Budi Candala kowe ora trimo tak ajangi jembar lecah bagus. Jebul sing dadi Bandung Nagasewu dapurmu Werkudara. Dasar Balanyata. Niatmu apa? Supaya leren nggon mundhe watak angkara Budi Candala. Aja rumangsa sumege, aja rumangsa wong kondang, aja rumangsa ora ana sing ngalahke karo Duryudana. Nyatane aku karo anak-anakku mbedah ngestina ora gantaran wektu iblis lanat. Arsa madangi jagat tumungup-mungup aning sak
pucak ing wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung sabene lakon iku pancen pun dikodratke. Sampeyan ya ora iso ngerti kok iso kaya ngono kedadeane. Yo, Semar. Mung dadi pancatan kemawon sarta dados pengimut-imut napa sing didapukke sing gawe jagat niku arep ditaming sak derma nglakoni. Yo. Gandeng sampun paripurna Ndara, wilujeng ring sambi kala wit purwa madyalan pusananipun sampun paripurna. Sak pengker kula mugi-mugi papan mriki tansah pinayungana ing katentreman karahayon karukunan kalujengan lan ampuh barokah ingkang tumpuk matikel-tikel. Yo, Semar Badranaya. Semanten ugi kula nyuwun donga pangestripun tansah langgeng anggenipun ngupakara dhateng budaya lan mekaraken dhateng budaya menika Ndara. Yo. Purnaning gati sura sudra jeneng Kang Ratsuh Brasta kaping olah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih den. Ditengkang winasih teng kawi sinanggit mleting basa tanah sanes kejawi pertapan kembang sore asramaning cantrik mangguyu dejanggan indung-indung ulu guntung wisma-wisma winangun candi tinunda-tunda anut ndek dhuwuring pasiten payon sirep sirepan tinuwak cagak sila kartika kinanjing sila perbata pinatek wesi sembujum yang bromondali
madaning padukuhan wonten wewangunan kating Almanjila sarwa teguh Sentosa Wibawa. Tuh punika pelengganing Sang Brahmana, gegununganing pertapan kembang sore, peparep Sang Begawan Sabdawala. Ya Sang Begawan Sabdajati. Nyatulamun Begawan Sabdawala gentur tapane mateng semedine, sidik paningale katarima dewa kinemulan widodari. Risa juga lengkap madaning pendapi pecerabaan pertapaning kembang sore. Sine bosan garing poro cantrik mangyu jejanggan indung-indung ngulu kuntung ngambe-gambelar belabar yaya samudro datan po tepi. Parandiri mangi datan wonten ing jinaget pilenggaipun dening Sang Wiku Dibyo. Kejawi amung cantrik kinasih nenggih pandhita ing Kendali Sodo Begawan Anoman sumawono satru ing Randu Gumbala Bambang Antasena. Ing jawi andher mlabar sanggaring para kawula ing samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poselo. Labet gadah morosibo ing alun-alun pertapan mlabar sanggaring para kawula ing cipta midhanget sabdaning Sang Penemban Sabdawala. Para ndiring mangke Sang Wiku Dibyo dering kepareng kamedhar pangandikan katingal tidem jinem madaning pertapaning kembang sore. Dadak sakoleng mangke kapireng swara lesung jumengglung. Kinarya pratandha pilih Sang Wiku arsa kamedhar pangandikan. Dadya kemangrujining pangandika Sang Begawan Sabdawala ingkang dereng kababaring lisan. Acaring
Tenon ning pasewakan bosono maneka warna bos peteng odono miyang panjera sarwo rukmo Renggeng manik noro noro wata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran ler ki laci siring tadit wimbo kekondom re Minging katiyuping maruta maruta mando saparan
mangambar kongas Yo jagat Dewa Bathara, yo jagat Pangestu Ngara. Hong wilahing. Awigna Mastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang cantrik. Sing padha swita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledek munyuk padha raja sak praptamu tre Anoman tansah pinaringaning kawidadan Premban niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep wada paduka Premban Sabdawala tak tampa gawe gedening atiku. Ora liwat pangestu kok tampan ana ya tre. Lho iki kula pendhinggo jiman paripin gayane ning kasantosan. Candreku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ning pertapan kembang sore kene, Mbah. Ora nemlan sewiji apa kemareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa to sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Mergo pirang-pirang cantrik kuwi sing padha swita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah, ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babakan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun wis dadi pendhita ana ing pertapan Kendali Sada ning kok dadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggono kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggone iso gawe kertas iso dadi duit. Kuwi jane mung do tak abusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe, jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung leting kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda, aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita, kecraping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Nyuwun pangapunten Mremban. Lebet lan cethek ing ngelmu satunggiling Brahmana menika mboten katondo wonten pundi lenggahipun Brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan, kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nah, dan Anoman menika sampun umur mangabad-abad
nanging menawi tangan kula tasih saged kumrimbyah sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budi daya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Watun kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula penemban. Welaidian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep ngopo?" Lah kuwi janji penemu sing salah. Mergo wong urip ana ing alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku kuwi apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku kuwi ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku kuwi ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat. Ha to? Mboten sinuwun. Mboten perban, mboten, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Weh. Arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Inggih. Inggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ino lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat ingkang keberbeken marangmu mandhangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena Raden Antasena kuwi sewijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tak goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan kembang sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki sing rada nyemelangi ning kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi sapa suswita marang Begawan Sabdawala mapan wonten pertapan kembang sore, tanpa taliwara aku budhal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan kembang sore. Bejo bejaning awak dene aku iso ketemu karo pertapan kembang sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu mung cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap ing uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu sak cethek-cethek ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mongso wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon kadang kula marah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Eh lah ya bener, bener. Ya wis. Nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kaya akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Hooh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparangake matur mboko siji.
menapa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk, entuk bebas. Slow ae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestahaken dawuh. Kene Raden Antasena rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman, inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestahaken dawuh. Bareng badhe kula majeng ing kula Mabiyantara. Maju Anoman. Hendra ingkang Guswita rum. Kasiliring samirana mri om sekar gadu maweh raras pernaning driya om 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 sewu penemban kula menika namung badhe nyuwun mriksa kartakon napa penemban menika priksa bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa tanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padang. Kula menika sampun kewawoken nedha dhateng gempalaning jagat legi asining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendhak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman penemban nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa badan kula tasih ketingal seger lajeng kula menika manggihipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan. Neng sing tak takon iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek kuwangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sewijining brahmana. Sing panguasaku kaya panguasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku iki ya mung menungsa. Pitakonmu iki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene, ngene, ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguasaning sing akarya jagat. Mula leh ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Neng nganti leh ku pangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, wo sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, sabdawala kae pendhitane kaya ngene. Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak
tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersani Gusti paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong iki kepingine duwe umur dawa. Wong iki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat saged sumerep dateng putra wayah. Kuwi mergo kepengin umur dawa. Inggih. Loro goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakaryo jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gersula. Nek kowe pisan-pisan gersula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kowe gresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing maha nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake, nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Lho ya angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungso kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iku racak-racake. Lho iki apa anane lho aku omong apa anane? Mulya sithik ndek dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur kowe ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungso. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tak takoni aku. Aku mau mula ngandake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tak takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tak gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggape punakane sing gawe urip apa piye? Po aku iki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu iki? Wong mati uripe manungsa iku gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa iku karo gumantung sing gawe urip. Manungsa mati iku ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya oke. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane perlu duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ya ana. Pirang-pirang. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja, inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho.
wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkone sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala, arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban boten mangertos bincang menopo telasipun umur kula menika boten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku iki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG iki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku iki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh, ngelmu ku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho deloken ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ra njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ning menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe. Tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha ta bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Mas. Inggih. Kowe dadi wong mlarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti le paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya wong didhetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo. Mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Are tekan kapan sok nggon murip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan kendali sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang ngono ya ra inggih matur sembah nuwun penemban cumeplong raos sing manah kula nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa apa meneh panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu menika benjang jaman menapa. Wala kuwi angel. Kuwi ya mlemprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man. Kuwi aku ya diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Rung apa-apa. 100 taun meneh luweh. Waduh. Ya wis ditrimak-trimake Pak Di, sok kowe gari untu tok. Anek umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagungan, keagenganing sing gawe urip, nadyan anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa. Isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penemban. Ora mugi-mugi. Mugi-mudi. Inggih, penemban.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takokke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan kendali soto, kowe engko terus grenengan, ana sing gurung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning Simbah. Tak jaluk maringi wangsulan yo, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengin mbelani para Pandhawa. Tak gadang-gadang ning jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma baktiku kalawan para Pandhawa, mergo Pandhawa kuwi wong tuaku. Aku ngrumangsani ora iso ndodhok, aku ngrumangsani ora iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa kuwi dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandheng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningale Simbah Sabdawala panjangka kuwi kelakon ora? Tak jawab jujur ya Raden. Ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo jantrane urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanko capo sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nek iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye? Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning Angkara Murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut Baju Barat. Aja Baju Tengah lho, Baju Barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridaning Bathari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Bathari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Ngono. Lah sebabe apa kaku ora meru Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampeyan. Mergo sampeyan iki pancen didaya tenan, saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adhimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung ngedheping netra blasah kaya babatan pancing ngestina bali marang panguasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh, ngono ya, Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning Gandheng Simbah ki wong ngerti.
Aku tak takon ya, Mbak. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula ngrandu gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbak? Gaharu? Gaharu? Wih, satriya ning Sembrono ora dinonton sino ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra ming bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Hak jawabe. Rasa, Mbak. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalung-dalung tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to, Mbak, nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Ora dinontosino. Telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padang kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhak karo anoman mau manut marang pesthening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa mlarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban manut karo kodrate nalika wis